Wah, gede ya. Gede lho, Bang. Wah, gede tenan iki. Oh, ulo sing mau demen iki mangan iki. Wah, ngebras-ngebras ya. Wah. Kaya ngono suarane. Kaya gas ya. Iya, Kang. Poh. Kaya gas yo. Susi entek, Kang. Iki mong ya kok anu to? Teko kayu atau kok lemah? Pas nang kono aku iki, iki galak ketoke bro iki, Bro. Galak iki. Dek gendho lho, dek ngebus-ngebus karo apa? Tak usir gendho. Galak tenan nek iki. Pokoknya dijumo, nek gelem. Hmm? Enek. Wah. Wah. Hehehehe.